Aduh, ya masker ini lah maling, gara-gara sumpuk tadi. Gara-gara gak bisa bernafas lega. Nah, inilah ya enak. Khusus untuk masnya yang menggunakan Vespa biru, sampean melewati garis stop mas. Ayo mas, mundur alon-alon sih ya mas. Nah, saiki maskernya mas, tolong sampean genah nosek ya mas. Gak hilang kok gantengnya mas yang gak masker. Ya. Waduh, diingatkan nih ya. Cok apa ya ini kayak tangi? Cokondo-kondo. Luwe ya mbak, masa apa sampean? Lah kok kosong kok hatinya sampean ini? Nah terus aku timangan opo iki mbak, mosok mangan omonganku dhewe mbak. Iya bu, nang pasar iku wedi, gak ngerti sama corona iki ya. Sama niku wedi corona apa wedi ketemu mantan sampean nang pasar ya? Nah ki mbak nang pasar mbak? Ya wis budal lo nang pasar kok. Sampean ae lo. Gak iso sibuk. Duwe mbak males senengane maca gosip tok ae nang sosmed. Alah, tasane ning pasar e mbakku mosok wedi. Kacangan. Mas, mohon maaf Mas, cuci tangan dulu Mas. Hah? Cuci tangan? Iya. Ya opo Mas? Aku tekan omaiku wis adus Mas. Tanganku iki ya wis ricik to. Mohon maaf Mas, cuci tangan dulu aja Mas. Agar kita dapat mencegah penyebaran virus corona. Mas, Mas. Cuci tangan dulu aja Mas. Alas untuk ayo Mas. Ya Mas, cuci tangan. Oh, pula. Alah, kasane mlebu pasar e katik cuci tangan barang. Jam nisan wudu ah, koyo ate mlebu masjid. Wes bener Mas. Apa nih Mas? Wes wae Mas. Wes iki lho, mari iki lho. Aja lali Mas, mateni gak sikut Mas. Ini Mas itu. Nah, bener Mas. Ya wes amat bae. Loh, sik Mas. Apa mana Mas? Ya Allah. Bilik sikut sik Mas. Ya Allah Mas, Mas atasan mlebu pasar wae temen Mas. Monggo. Ya apa ini caranya? Ini Mas. Monggo. Tanpa disentuh. Tanpa disentuh Mas. Langsung mlebu. Langsung mlebu. Wih. Ya di disi mana ra ora. Mas. Ada sabune. Mantap bos. Mantap. Ya mas, mohon maaf dicek dunia dulu ya. Ya Allah mas, mas gak sampean, gak konjek sampean. Dari kesuruhan melibu pasar ya. Alhamdulillah, kirim melibu pasar ya Allah. Pun. Bok. Lu. Tiba-e game aku tok sing dilenong ya masker. Wong-wong ning pasar kene kabeh wis maskeran kabeh. Istimewa. Lojas ah. Tato. Lah, Mas aku sampun. Alhamdulillah. Lho Mas kok blonjo dhewean sih? Mbak kula wedi ta sik enten beken. Masyaallah. Mbak Yune kok ketinggalan informasi sih? Emang napa, Bu? Lho saiki pasar-pasar ning Kutha Malang kuwi kabeh wis menerapkan protokol COVID-19. Mau pada waktu mlebu kan wis ana cuci tangan. Oh iya iya iya. Lah itu bentuk protokol COVID-19. Wis saiki didelok pedagange, pembeli kabeh sing mlebu ning kene wis padha nggae masker. Oh nggih. Mula awake dhewe saiki kudu lebih disiplin meneh ya. Oh nggih, Bu. Tak sampai nol nih mbakku ya. Kudu. Soalnya mbakku alasan tak yo, pokoknya nggak dalam pasar gue yo. Alah, saking ngedine yo. Lagi nunggu. Sama bu. Aku Semarang pun aku. Kau mbakku sekarang dibayar yo. Kono. Ya. Mas. Iki lo njaluk dibayari, tolong ditotal ya. Mas bayari bu kali ya. Ini sampe tangi nih bu ya. Wes beres. Tidak ada tay. Wes ya. Aku pamit sih. Atur dulu. Assalamualaikum. Atur dulu. Mas. Kalau mbakku mau dibayar bu kali lo ya. Hei, Mas, ambil utang-utangku pisan sing wingi. Siap. Hei, meneh mana ya? Wis. Suwun. Blonjo wis mari. Kari mangane tok. Ora ono delok ges campur. Tepak lawe mata. Mbak,
Lho, malah dolinan HP ini dodol taga sama niki. Iki pisan ge helm ana cegatan nang jero pasar. Iki ngene duduk helm, Mas. Iki jenenge face shield. Ngerti ora? Yo. Wis, Mas, sampe nunggu. Hoi. Lho, sik, Mas. Jarake Mas dijogo. Ora ra, Mbak, lek jatuh cinta mbek bapake, Mbak. Ora ngono, saiki semene corona iki, Mas. Lah terus apa aku iki? Ndak mujuk rono. Ya Allah, Mbak, angel temen nanti mangan Rene, ya Allah, mlebu pasar angel, mangan angel. Aduh, gak bisa luwe aku. Wis ae, sego campur aku. Jaga ae, sego didik ae. Nah, sak munae. Lawe apa, Mas? Iku. Mbak tahu apa iku? Oh, iku tahu ya. Iya. Wah, bali aja sampe mbek ndoke lho, lek ndoke katut gak apa-apa. Nah, ya. Enak iku wis. Wis. Nah, ini aku pak, waduh, suwi gak karu-karu. Mbak kulo orang masak, pak. Wah, lah ini, matur nuwun, Mbak. Nggih, Mbak, monggo. Nggih. Mbak, akhirin nakang rek aku rek. Mas. Bentar, Mas. Sampean harus cuci tangan dulu. Cuci tangan? Iya. Lah, Pak, kulo wau mlebet peken mriki. Niku sampun cuci tangan, Pak. Tetep, Mas. Karena ini musimnya corona, kita harus rajin-rajin cuci tangan. Tetep sampean kudu cuci tangan. Loh, Pak, lek cuci tangan terus tanganku suwe-suwe lunyu, Pak. Tetep, Mas. Sampean kudu cuci tangan. Lah balik mengarep, Pak. Gak usah. Cek dicepakno bakule. Walah, Pak, Pak pindangku selak urip, Pak, lek cuci tangan terus, Pak, Pak. Wis lah. Splendi, Mbak. Rek. Urip nang mangsa new normal iku sak temene ngono gampang. Sing penting siji njogo disiplin. Disiplin apa? Disiplin pakai masker, disiplin jaga jarak, tur ya disiplin cuci tangan, pakai air mengalir, ya pakai sabun. Iku lek diterapno ya, insyaallah awake dhewe iso memutus mata rantai penyebaran COVID-19. Sing nomor loro, nah, lek wis disiplin ngono mau, awake dhewe kudu nyebarno kedisiplinan itu kanggo wong akeh, aja gawe awake dhewe. Termasuk ayo disebarno nek nggone masyarakat Kota Malang nulung ono pasar tradisional atau pasar rakyat ora usah wedi. Kenek apa? Pasar rakyat saiki wis nggawe protokol COVID-19. Mula ora usah ana kekhawatiran yang berlebih-lebihan, tapi tetap lho ya. Tetap jaga waspada. Ayo jaga Malang. Songko Malang kanggo Indonesia tur.